Ning sadurunge wis nyang omah. Wis dioleh-oleh. THR. THR napa? Matur nuwun angel golek mantu kaya kowe iki, Nduk. Matur nuwun, Nduk. Ayo, Cak. Purbalaras Sekar Jagat syutingnya Cahayu live streaming. Jaiponge kotak iki. Nek kon nabuh jaipong sing ngono kuwi saiki wis wedi Mas. Iki lho, ketemu iki lho tukang rampak kendang kabeh. Niki sedanten saged ngendang. Tenan. Wah, wis kabeh iso, alhamdulillah. Kendangke niki nggih nderek. Nah, nggih iki wis sisan kok kan. Pokoke yogane engko bengi cek cilik-cilik. Yoga milenial. Ya cek cilik-cilik, cek nom-nom termasuk aku iki lho. Ya. 6 ya, Pak? 6. 6 timbang babu ya. Dinane koyo nyenengke aku. Mangga. Nggih. Ya. Yo.
ya mong sira kang bisa nambah aduh Pripun? wadike iki njagani nek ambruk sak wayah-wayah malah dhewe melu ambruk no ya nggih ben cedhak karo son pokoke Enek sing digagas. nggih apa to nang sing mbok pikir Oh ngalih, Pak. ayo ayo nduk